Kok kukur ki ngendi kuwi? Mriki, Pak. Anu mau karo sampean lho Cahayu. Kula kalih Mas. Karo Mas e? Nggih. Oh alah ya. Seneng ya nek kene ya. Nggih, seneng Mas rame ramo bakule akeh kok. Kamu sampean lho Cahayu. Mari kunjung Mas. Siap ya Cahayu ya. Sehat Mas. Mbok kira apa senenan to? Mbok kira apa ngono kuwi wong wedok Janjimu Mas sama aku pura ngono apa piye? Opo iki? Hei, tak jebecek. Kursi kok ngene? Kursi pantai ngono kuwi. Hei, kowe tak wantemi lho dulu. Nyapa tanganmu mbok ukur barang. Aku kan ngene sampean. Nyapa kok mbok ukur apa mau? Ora ngono. Kesempatan sampe sik niki. Wilujeng dalu Mak Jange. Nggih. Pripun perjalanan panjenengan dipun guyur udan apa mboten? Alhamdulillah udan niku sanes alangan nanging udan niku kaberkahan. Nggih. Dados dalu niki kula panjenengan dipun paringi hawa ingkang adem, hawa ingkang anyep. Insyaallah piyayi wonten ing dungus sedaya pinanggih ayem tentrem Allahumma. Amin. Niki Pak, mboten kaya-kaya tenggene daerah pundi-pundi. Dungus niku istimewa, Pak. Istimewanipun? Dagelan metu turut sawah lak renek to. Aduh. Mriki alhamdulillah benjing panene melimpah ruah. Sing wae banyu ora Gusti Allah tok, menungso sing nguyuh ya akeh. Wah nggih. Jadi pengairane ora sangka Gusti Allah Taala, saka sing do mirsani klebu kula panjenengan le nguyuh ora sadado cukup ning ngarep truk utawa ning ngarep tengarep truk pripun niki teng mburi pikepe bakul niku malah bakule ngalih. Basa pas tenggene anting lawang pikepe ngalih lah kok niki nek nguyuh ya melu ngalih to ya. Ora mboten penak. Ning alhamdulillah Mas Mito. Nggih. Masyarakat gumolong nyawiji sayuk saeka kapti guyub rukun ing samangke menapa namung mujudaken syukur dalu menika. Betul. Nggih, yektosipun masyarakat Dungus wonten ing Kunjang ini yang selalu menanamkan jiwa berbudaya yang tinggi. Nggih. Katite ngajeng lenggah nggih lenggah, samping jumeneng nggih jumeneng. Para punggawa nyisih karena apa? Ini hiburan untuk masyarakat, tidak mementingkan kebutuhan pribadi tapi mementingkan kebutuhan golongan. Ini yang menandakan bahwa pejabat-pejabat desa wonten ing Dungus insya Allah yang selalu dekat dengan masyarakat, membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Nyai Dungus. Tur yang perlu menjadikan perhatian Mas Didik, ternyata warga masyarakat Dungus ingkang dipun suwi pemerintahan desa itu bener-bener nguri-nguri budaya uga ngurip-urip seniman. Niku ingkang sepisan Pak. Ning sing dadi pertanyaan kula nu ngeten iki kaya-kaya niku nggih rutik Pak. Nggih. Nek tanggapan ning jero balai desa apa-apa cemepak penak. Heeh. Lah nek ning lapangan iki belas ya Pak. Lah nang lapangan piye? Mboten enten napa-napa. Lah iya yo wis nunggoni wong atur tok kuwi. Lah nek balai desa rono mesti kono prasmanan, rono meneh daran. Lah nek ning kene mrongos, Pak. Ayo pancen ya rampatane ning balai desa. Aku tenan. Dadi awake dhewe ya harus sadar kulino. Awake dhewe mbruwah ya kulino. Ora nek apa-apa ya kulino. Awake dhewe ora usah ngejipke barang-barang sing saka panitia. Awake dhewe harus mandiri. Wong aku mau kopi ya tuku dhewe. Lah nek jenengan lampun gadah papan panggenan piyambak, tapi semangatnya pejabat-pejabat saya ngrumbah-mbah Bapak PJ, Bapak Lurah, Bapak Sapii. Ini yang selalu lah ya toh, dirasani lagi ditokne. Boten namung guyon panitia Cika Cakut ngene ya. Nggih, wong lambene seniman iki ya wis ngene iki untuk oh ngeten iki mengkrana mendekatkan dalam kita itu bersaudara toh Pak. Betul, heeh. Ngoten, ngono dadi ya meh lu seneng. Ning rumangsa bombong seneng lho Mas ditimbali ning Dungus, ternyata kekompakan warga masyarakat Dungus patut untuk diacungin jempol. Iki nggih kula niki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ini yang menjadi masyarakat bebas, membawa Dungus lebih makmur dan maju. Ya. Niki Pak. Mula sing lenggah ngajeng niki nggih mesake.
Sore wau Jawa terus lenggah tenggene ngandhap. Hah? Kenging suket. Sing nom-nom to ora apa-apa, fisike kuat sing sepuh-sepuh niku. Nah. Ora engko mulih kaya anyang-anyangen. Ngoten. Iya. Kula matur nuwun Kuwi panitia. kancamu ki mek ngatur jare piye ora ngomong-ngomong. Ah sampeyan iki timbang meneng mbok ngewangi panitia ngelung-ngelungne kuwi. Ngono rumangsamu. Niki paring mboten Mas Kluthuk niku pancen kula iman-iman, Pak. Heeh. Dados niki cara Mas ngoten Mas sing nilainya niku tinggi. Ngoten. 24. Inggih, mula nek sekali ngomong kula iman-iman. Ya. Soalnya napa Pak? Niki lho, sampean jajal ngomongmu karo Mas Mito sing kepenak piye? Aku sih lu iso omong iki. Lho kudune ya omong to Pak. Kok ora iso omong ki ngopo? Mau dagelan rong metu sego nang ditokne. Barang saiki dagelan metu segone metu. Sampean berarti protes, krono sampean wis tampil segone metu. Nggih. Nggih panitia setunggal mawon jenengan paringke Mas Kluthuk. Dadi Mas Didik ben ngendikan nembang Mas Kluthuk harus makan. Saya toh. Aku terus Ora, wis ora pokoke kudu mangan. munggah Panitia setunggal mawon kagem Mas Kluthuk. munggah mbok gawane ngene iki jane iki ndagel apa tahlilan aku. Loh, Masya Allah. jarene sampean kecewa. Ya kecewa. Iki acarane apa? Acarane syukuran bersih desa. Mulane sok ben klek duwe anak, aja mbok jenenge menik, Lah ngapa? mesti bahaya. Pripun? Lagi lho, elek tulisane mati terus diselamati gitu lho. Loh, kok mati selamati Lagi selamat menik mati gitu ya. Kuwi iki tulisan ki Mas. Lah wong jenenge aksara utawa tembung mbok potoli dhewe-dhewe. Iki lho, diomongi bocah ki nek kurang Nah. pengalaman ngeten iki. Ngene iki paling ora ngerti to, karepe panitia kok dibungkus. Nah. Dibungkus kresek ngopo sebabe? Karepe iku lek entek iso digawa mulih berarti. Mas, Gua meh dawuh. iki sesuai sing dadi dawuh Mas Kluthuk. Lenggah riyin jenengan nggih. Lenggah dahar riyin. Pon aku suarek kok. Allah, Wes, ora diomong ora ketang sak puluhan sampean sabda Pendhita Raja lho. Tang sing-isini lho. Iki rezeki lho kok nganten ndak ngemplok sak puluhan sampean selawase nang rezeki lho. iki jane tanggapan kok tahlilan kok kon Wis sembarang ora apa-apa. Nah, iki ning bungus lho, ora kena tinggi sembranan nek sampean ngendika ngono, mangan kudu mangan. Wong mangane mbok keploki piye jane iki? Nah, Iya didelok, tunggu, Mas. lenggah sing apik. Ujare wong sepuh wong lek dahar kudu lenggah. Eroh lek ndungus ki hawane adem. Nggih. Kerupuk terus diwe jaket to lek. Kuwi ben gak mlempem ya Mas, ben gak mlempem, mula diwenehi plastik. Barokahe piyayi ndungus nek sampean kuwi ngalap berkah, kudune menikmati apa sing diparingke. Kok rasa diolah-alik lenggah. Dahar sik. Kok mangan. Iki mau bapak-bapak ya ampun mendel mawon. Lah sampean marahi dadak alok kuwi kok. Nah, Dadak kok alok. ngantek bengi iki Mas Jo Kluthuk dagelan Nggih. ora dahar. Iki bar kok kene ora nek tanggapan belas lawakmu. Jarahe. Wis kadung kok kei kok. Nggih Budi nggih. Loh, wong ki nek sapa ngerti sing masak ki mek luwih Nah. kali lak ya seneng to. Rumangsa seneng mergo daharane di dahar karo Mas Kluthuk. Lah, Kok iwake sik mbok jikuk ngawur ae. Iwake keri. Kok iwake mbok jikuk sik. Let's go. Loh. Lah kok segone sik. Nah, ya ngono. Aja segone sik. Wah. Lah piye kok? Ya liyane sing rada cilik sik. kemangine sik. Loh, kuwi daginge keri ae, daginge keri. Kuwi kok kesereten. Nah. Ngono lho. Nah. Lah, ya kuwi Ayo sik. kuwi pangan sik. Ngono lah. Jane aku iki dagang apa marmut. Lah kowe iki ya ngekel wae kok iso. Mula ki ya disawang to. Kene, Pak Apa wae iki? Heeh. Pak Minto. Mesti saya langsung iki. Mas Minto ki ngene iki ming lenggahke Nah, sampeyan. iki nglungguh ke awakmu lho didahar sik. Wis terungguh sing kepenak ning karep salon ngono dinikmati. Pahit apa? Ngono. Nyapa? Pahit. Loh. Pahit to. Masa pahit to, Bos? Wis iwake didahar sik. Wis kene lho. Pun Pak Minto ngene Pak Minto. Nyoki delok daharan ki aja disawang ning daharan. Nah. Tapi paling tidak ada makna dan Nah. berkaitan napa ingkang dados kajatipun ndungus, Pak. Nggih.
Mula lak darane rena-rena ana kikil, ana daging, apa ki jenenge bumbu kecap. Terus ana kentang, ana wortel. Iki kok pangan apa ora? Alang padumu sing luwih sampeyan lho. Gayamu. Gayamu toto. Sini. Wah padune sing luwih dheke to, Tak. Oh, aku mbok pakane ben aku isi terus rantek mbontekne ngono. Mas Minto ki ming pratite. Alang gayane to, Tak. Sak bungkus nggo kluthuk. Wah andekno yo asline yo dipek kono. Iki kok pangan apa ora? Ora. Ora? Ora. Pangan dhewe. Eta asline sing luwih yo kono kuwi. Lah wis aku mau yo urung mangan e. Ketoke dalang iki ndek predikat Apa? dokter. Apa kuwi? Badoke banter. Walah, kancane arep mangane kaya diloke lho. Lho kete. Ora, arep tak mangan dhewe. Nyekel to niki jenenge pangapunten Mas Minto. Panjenengan daharno iki kabeh dahar yen Ngomong aku tak mangan dhisik. lah dalang ganjing yo iki. Kancane omong kono teplak-tepluk lho iso. Pak Minto, jan ing dalu menika wonten ing tlatah Dungus, mugi-mugi sedaya Dungus menika dadosa desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan ping papan. Mula wong urip iki papan wis enek berarti kurang apa? Pangan. Pangan. Lah berarti pangan Sandang pangan ping papan lah. Pangane menika lah salah ya to. Lah. papan wis enek berarti pangane mesti teko. Teko. Dados Lho sedaya. nek lah. Iya tak. Domongi kok. Kita luwih tenan wong iki. Ora kok luwe. Lho pancen paring ora iki ya saling menempatkan to. Pripun Mas? Sampeyan pengen entuk rezeki ra? Pengen Lek pengen entuk rezeki ngantek ndak mangan. Tenan, iki disekseni danyang ndungus. Ora mangan rezeki muntak. Napa? Ngapa? isi ning ngejak kanca. Oh, sing ngejak kanca piye to? Mula ngene lho, jeli. Sego ki swargane lek dipangan. Nggih, maremi ngoten. Masalah kuwi. Tamongi Pak Minto. Pripun. Dungus ki ora gemen-gemen. Nggih. Ngewahi daharan. Nggih. Pasunggatan. Nggih. Iki ilmu tuwek apa meneh. Ngewahi pasunggatan bengi iki nyapa kok diadahi kerdus. Sebabipun Mas? Mergo eneke iki. Loh. Kerdus ki dari makna apa yang berkaitan dengan bersih desa ki? Kerdus ora usah dimaknani dipangan sik kendhom wong loro. Dadi rukun aku yo mangan, sampean yo mangan, Mas Lidik yo mangan. Ora sendoke sitok iso. Aku mau. Aku mau. Nyapa Bas? Pak, Alah. Mas Lidik mulo. Oh segone adem kok panas iki lho kok iso. Kene iki jan ora kena dinge panutan kok. Pangapunten Pak. Nggih. Sego ki senajan to bentuke ming beras, ning aja dingge dolanan. Bocah saniki nek dikongkon ibuke mususi, nun pangapunten Pak. Nek dikongkon mususi anake, mesti nek mususi lagune TikTokan saiki. Padahal wong tandur niku mesti enek japa mantrane. Iki. Nggih. Dados nek mususi sego, dadi aja terus nyanyi zaman saiki aja. Ndonga sing ngangge tembunge wong Jawa. Contone Mas. Lho, nggih. Dewi ning pari jenenge sinten? Hah? Dewi ning pangan. Dewi pangan wayang Dewi Sri. Dewi Sri. Lah mlepas. Nek mususi nika nggih tetep dipun suwun. Nawetu niat ingsun mususi beras ning yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Nah, padha Mas, aku lek nang omah yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Kuwi lak Sri bojomu. Lah Sri niku. Sri niku dewa Sri iki pangan iki lho. sing ning omah ki Sri sak mbok cuceni sadus dhewe. Nah, niat ingsun mususi beras ora mususi Mbok Dewi Sri ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga bisa ngurakapi sak keluarga, iso barokahi sak keluarga saka kersane Gusti Taala. Niki nek panjenengan mususi ndongane niku. Anak jenengan loro, bojone siji. Sedina adang 7 kilo cukup. Mawa donga kuwi mau. Pak, ngoten lho. Pokoke nawe itu niat ingsun ora nyuceni beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga bisa ngurakapi lan barokahi sak keluarga sak kabeh saka kersane Gusti. Anak loro bojo siji, kowe adang 7 kilo cukup. Kuwi tambah 2 kilo selametan kuwi.
Lho kowe iki dikandani kaya ngeten iki wayang aja didelok wayange, tapi nggon sasmitane Nah, disana. ini ku Pak. Metune Semar Petruk Gareng lan sak panunggalane iku nek nggih tamba, Pak. Wong Jawa iku kudu bisa ngerti Jawa, Pak. Mergo budaya Jawa ki ndungus ki nanggap wayang ki nduduhke wong Jawa sing jawani. Yen wong ndungus ki ora jawani, ora nanggap wayang. Pak. Niki, Pak. Mergo wayang ki salah sawijining budaya Jawa. Dadi Jawa kudu digawa, Pak Minto. Mula nek enten Semar Dadi nika. iki non sewu, sing jamane kritik iku bener. Ilah-ilane wong Jawa iku kudu ngerti trap-trapane. Contone ndonga niku penting. Contone kaya menungso iki kudu duwe kelemahan utawa duwe apese dhewe-dhewe. Nah niku, Pak. Kaya Anakku wetone ya kemis wage. kemis pagi duwe kelemahan. Kemis kuwi pira? Kemis ki 8. wage Papat. jumlahe Rolas. 12 ki gambare jaran. Jaran. Dadi anakmu ini duwe kelemahan aja sampai anakmu ki mbok bacok cengele. Lho. Bocah ki kok malah Mbok blesek. bacok cengele iki mesti ki. Sik ning dindinggon ki ya ning dindinggon nek kebacok cengle ya mesti kasus to, Pak. Lah mulane aja dibacok. Oh. Kuwi kelemahane kuwi. Kuwi laire kemis wage. Kemis wage. Pancen kelahiran wage iki ngregetke, nganyelke, wis pokoke wis tatanane angel. Sapa kuwi? Hah? Sapa? Sing wage iki lho, sing rumangsa wage-wage kuwi. Bojomu mesti wis. Bojomu mesti. Ha ya kuwi ya wage, wah angele wis ora umum. Aleh. Mula disawang Pak Sapii. Pak Sapi ya. Nah, Balula. piyayine ora kok rena-rena. PJ pinten tahun? 4 hampir 5 tahun. Hampir 5 tahun. Nyatanya sudah terbukti bahwasanya Ndungus ini menjadi barometer desa-desa seluruh kabupaten ono ing tlatah Kunjang gini. Aleng iki mutuak iki. Wah, bocah. Ketok sak piringe kaya nah. Aku les sak sendok wis wareg utakku rada encer. Ya, Ndungus, Pak. Ndungus niki nyapa kok dinggoni main ning lapangan. Sebabe Lapangan ki nggone ombo. Olahraga ya iso, dolan ya iso, keluarga ya iso, wong liya ya iso. Ini adalah satu media untuk berkumpulnya warga masyarakat yang menjadi satu berbeda-beda tetap satu jua ini yang bisa dinamakan berbineka tunggal ika. Mulane Ndungus iki beda agama, beda pilihan iki insya Allah akan bersatu padu mempunyai misi dan misi membangun Ndungus akan lebih maju. Dan sudah terbukti Ndungus ki nyatanya menjadi desa sing maju, Pak. Niki terus terang, Pak. Pak Minto, ya toh. Begitu arep mek pelunga-pelungu ngene tok namanya. kuwi iki mikir rumangsamu wis kok. Mikir. Pak Minto. Nyapa kok sebabnya awake dhewe iki ngomong sego iki tak ditulen nek. nah, Iki tak balik nek iki. Nggih. Nyapa kok dadi kerdus? Sebabipun Kerki saka tembung kerjasama antara pejabat dan masyarakat ini sudah terbukti sinergi antara satu dengan yang lainnya ini bisa menjadi percontohan dan bisa menjadi tauladan untuk desa-desa yang lainnya. Kerki kerja keras utawa kerjasama sudah terbukti. terus Dus menika saka tembung dosa iki bakal diilangi. Wong kene bakal ngilangke tumindak sing elek, bakal nglakoni tumindak sing becik. ngentekke ragat Golek nikmat ben adoh saka laknat ben slamet donya akhirat. niki lho, Pak. Pak Minto. Niki terus terang lho Pak Minto. ya. Cak ki nek anggere wis kena godhong kemangi tok ngene iki. Cetha nek omong ki cetha. Mongko urung kena daging iki. Urung Pak Minto. Urung. Ayo, napa meneh? Golekno Kan tekone. yang pados nih, Pak. Niki. Aku lek mek kena godhong-godhong ki ndak patek iso mikir. Ning anggere wis kena daging. Oh, berarti daging. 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 Tembunge daging. Daging iki saka tembung dakidangan. Sakwise ngene gelar ringgit ing dalu menika insyaallah warga mereka Ndungus pinaringan dangan ditoki bilane cedhake rezekine. Amin. Dangan ki sehat, Pak. Peh. Ya, King. Jogging, jogging. Yen nek lapangan sak menimbale yen isuk kudu sregep jogging. Lah kowe wong mlayu-mlayu ro. Sehat. Wong mlayu-mlayu ngerti? Roh. Sing paling penting apa? Wong mlayu ki sing penting kesehatan. Salah. Lah apa? Katok. Lah kok iso? Lah kowe mlayu ra katokan ora gundal gandul kowe. Yo ra iso no. Napa? Sing penting kolor no. Lah kok iso? Kowe nek katok ra nek kolore melorot terus bosok kowe. Ya ora kolor tok. Lah apa? Kain no. Lah nyapa? Lah kowe koloran ra nek kaine pre panggah netenteng ngono kuwi. Ya carane no. Piye? Kolore akeh iki klewer-klewer ini. Pemangsane wontenipun daging lajeng kasusul menika cecek. Kikil. cecek utawi kikil. Kikil. Iki lho klub. Kono gesi cecek ya, Jal. Daging. Cek iki saka tembung cekcok. Warga masyarakat sini tidak akan mengutamakan kecekcokan. Karena apa? Roh cekcok ora?
Cekcok ora. Ngerti. Napa? Padu. Padu. Wong kene iki ora seneng geger karena apa? Bentuk permasalahan itu selalu diadakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Dadi nek wis cecek kuwi ora gelem cekcok. Iya. Ah, terus piye nek kerupuk kuwi mau. Kru ki saka tembung kruntal-kruntel. Siji lan sijine kruntal-kruntel sesuai dengan apa yang menjadi program pemerintah desa. Iya ya. Pok Tegese nglumpuk. Pupuk. Puk ki pupuk. Pupuke wawan iki organik, pupuke menungso kuwi rasa. seneng. Rasa siji lan sijine wis nyawiji, pejabat karo masyarakat sudah melekat, masyarakat dan pejabat sudah dekat. Insya Allah kedepannya Ndungos akan menjadi desa yang lebih hebat. Alhamdulillah niki. Lek pancen iso njabarke kaya ngono mbiyen sampeyan kok ndak dadi kepala desa, apa dadi sekdes, apa dadi camat kok mek Ora dadi mungkin. jagoan. Aku nyalokne juru kunci maite demo dikirane. Niki dek wingi pun diangkat dados bedes, Pak. Bedes matamu iki. Kades ki apa? Kades iki kepala desa kades. Sekdes. Sekdes ya sekretaris desa, Lah nek bedes. bendara desa. Nah kene kok nesu sampeyan. Ayo Pak, kula bedes asline. Wontenipun. Iya. Wontenipun kikil lajeng kulupanipun gobis. Gobes ki gotong royong. Iya. Gotong royong nyawiji dadi siji. Bis. Bis ki kene iki lek dolan ngalor ngidul mesti numpak bis. Lah ra numpak bis numpak cengelmu kuwi kok. Kali siji. Bis ki saka tembung bismillahirrahmanirrahim. Apa wae sing diwiwiti insyaallah wong Ndungos kanthi maos bismillahirrahmanirrahim lan diakhiri alhamdulillahirabbil alamin. Mula Wah. sekali kita keluar dari rumah, Loh, iya. melangkah dari rumah, punya Insyaallah lidah maaf. yang basah, Harus membaca Al-Fatihah. gitu. Jadi gobis mau Iya, bismillah. bismillahirrahmanirrahim. Terakhir kemangi. Ki saka tembung kemaruk. Masya Allah. Wong kene ora duwe jiwa kemaruk. Prinsip warga masyarakat Ndungos susah delok wong susah, seneng delok wong seneng, ora susah delok wong seneng, ora seneng delok wong susah. Pepet Iki, lah. Apik lho kuwi apik kuwi. Iki tenanan lho Pak, iki lek awake dhewe iki lek ra ahyune ora cerdas. Ah. Kata-kataku ki ra. Ya. Apik kuwi penting. Penting. Sing paling penting dadi wong apik. Wong apik. Wah ben marem matimu wah ya ya. Betul sih Mas Abi. Pahit. Ben saya lancar. Pahit. Ke ma Pak, ma. Mang ki saka tembung mang. Mangku perlu gundule. Mang kuwi apa ya lho? Ngono terakhir kuwi lho, ngono. Mang ki saka tembung mang. Ayo, apa iki? Mang kuwi apa? Aja ndek rasa. Mang ki insyaallah wong kene ora duwe jiwa mangkel. Lembah manah andap asor inaloha ma'asobirin. Wah, ya iso no lho. Loh, iso. Artine Ya aku tak WA aku lah. Stok kita ya. Innallaha ma'asobirin ki wong sabar kekasih Gusti. Ya. Dadi gumantung saka inama amalu biniyat Ya, niat bener. apik. Aku ya kuwi lho. Ngono lho, Bos. Ya. Kemangi tinggal Kemangi. Ngi ki insyaallah ngi. Oh lah ngono. Iki lambene sinden iso ngising iki piye to iki? Kowe jorok lho kuwi. Kok iso ngising ngono. Jane ya kuwi ya. Tak tonyo kowe kok iso ngisi. Ngimpi. Ngi tegese iki ngiseni. Ngiseni barang sing kosong. Nah. Ngiseni barang sing ora ana dadi ana. Saling melengkapi. Saling melengkapi satu dengan yang lain. Niki, Pak. Kamu lho. Tinggal. Sampeyan ki munggah dene nek kanca putri lho coba. Oke. Sama, Pak. Loh, kula li- Sing seragame beda ki coba. Niki nutuk niku anu Pak, senengane jajal-jajal Ya. sinden panjenengan. Ha. Anu kok kene sik Wenduk, kok kene sik. Minta coba. Nih, sini. Gini. Sapa iki? Iki kok urute ngene. Iya. Coba lho kan waduh aja dirabi iki. Lah ngapa Mas? Enek anting-antinge ning lengan lho. Loh, lah ngapa sebabe? Bocah ki wedok enek anting-anting ning lengan ki cah lumuh ra gelem nyambut gawe. Sing kandha sapa? Kula. Kuwi konsepe sapa? Kula. Bocah wedok kok enek anding-andinge ning lengen. Kuwi Kuwi bocah mujudke lumuh. wong wedok sing bekti karo wong lanang. Ora iso lumuh. Saman ra roh lho. Lho, iki wis aku goleki lho. Aku ki terbukti. Riset. Ibu Caca ki anding-andinge ning lengen. Kayak duduk Siji ning lengen, loro ning bokong. Kuwi wong wedok sing tresno karo wong lanang. Kuwi dudu anding-andinge toh ya. Wong demblok go wedi ngono ta. Lah kowe kok ngerti nek toh bojone Mas Minto ning kene. Anu sadurunge karo kuwi karo aku dulu.
rumangsamu wae iso. Kono dadi tekoni alon-alon. Asmamu sapa Nduk Waktu Sayu? maju, Nduk. Jangan mambengi petuk saiki ya petuk. Sehat ya Nduk ya. Sehat nggih Nduk Sayu. Wis adus aku, Mas. Aku wis adus. Jenengmu sapa Nduk Sayu? Aku wis adus, Mas. Asmane sampean. Lah iya mau lho ning kono. Mau teko jam Ning piro? kono ki dikeki sego kae mau. Lah ya mau teko jam piro? Lah iya, mau wis dingoni mosok sik panggah luwe ae. Sampeyan mau lek dingoni to ning kono. Lah ya. Lah iya. Sampeyan yo dingoni mau. Lah iya. Wis dingoni baru. Aku ning kene lho karo kanca-kancaku akeh ki mau. Tahu ya? Ngapa, Bos? Kita ayo kopok nih. Piye to? Kupinge bosok. Kowe iki marahi Mas Minto. Kok ditekoni teko mau jam piro wis mangan gundulmu. Ini sudah seleksian dari Mas Minto lho, wis dipilih kabeh. Dipilih mek kaya ngono ki apa lho gunane? Ngono ora. Tekoni kok. Oh, jan dhewe. Apa-apa kok Mergo sing siji ki kok ngantek srenco. Ora krana sinden gawan sekar gadung ndak ning krana sampean. Iya, iki cocok ya aku. Weh, ulu tok ya Nduk. Lah bojomu ya ulu tokno lho kok. Kene ngerayu kaya anak ndruwo bojoku. Oh no, ayo. Selamat malam Sayu. Malam, Mas. Lagi kupingan-kupingan ya. Iki tenan iki. Asmane sinten Nduk Sayu? Hani Kusuma. Oh, Andi Kusuma. Dalem endi Nduk Sayu? Kula Tulungagung, Mas. Tulung aku. Nggih. Mau rawuh jam pinten Sayu? Mau rawuh jam pinten? Kula Nggih. mau jam gangsal. Sing kok kukur ki ngendi kuwi? Mriki, Pak. Weh, Anu mau karo sapa Nduk Sayu? Kula kalih Mas. Karo Mas e? Nggih. Oh alah iya. Seneng ya nek kene ya? Nggih, seneng Mas rame ramo bakule akeh kok. Piye neh, masa aku mbok salahne. Anu liyane. Lah ngopo? Ayo gudiken ya. Masa Wis ditekoni kok nginang ini. Pangapunten nggih, Pak. Pangapunten. Lho kok tak seneng. Iku lek sing gatel ngarep penak lho, lek sing mburi ora mek kesat-kesat. Ya sabar kowe wong lanang. Sabar gundul ayo tekoni ya itu Mas. Lah kowe ora seneng nek dikukurne kenemu. Oh. Nek Kene dok. dalang yo sing dijak ora pokro kabeh. Yeting ya. Tanggapan larang sing. Mas Kluthuk. Halo. Halo. Iki jos sing sapine gedhe. wah, iki cocok kita iki. Oke. Normal toh? Normal halo. Halo. Aman toh? Gak gatelan? Sini jenengmu sapa Nduk Sayu? Iya. Ndak gatelan. Gak gatelan. Lah, mbok gatelan gitu ya. Mas. Jaan to jaan gandengen. Pacar. Oh, berarti tipe wanita manja. Yo. Se. Siang. Mau tak jam piro Nduk Sayu? Jam 5. Jam 5. Wah, normal iki. Cinta itu tidak memandang usia. Ya kenyek tapuk lambimu ya kenyek. Cinta gak Anu mau memandang asmamu to Nduk? Dia. Iya. Iki mau sing loro ki rate cetok. Nek sampean ki cetok anu krungu kupingmu yo krungu. Krungu no Mas. Gatel yo ora gatel. Ora gatelan. Anu rodok padang rek Nduk. Sing penting awake dhewe iki jangan mlaku sik sing penak wong kuwi. awake dhewe iki lah ya penak to. Nah, Sembarang lah ya. Nah. Ya ya Mas ya. Balik aduh. Lah aku kok mbok oleh nih Mas. Tinggon Nduk. Loh, lah ngapa mbok balekke? Anu sekoke bosok iki. Peh blesek. Diacak Mas, diacak. Aja diurutke diacak wae. Wis iki Ya kaya sing pokros. Tuk. Nah, iki jos iki wis. Aku lek roh iki nang mulih bojomu tak tekek lagi aku lagi. Ya kene mikin di mikin kene. Nih, nak Cocok ya, iki. Sik, jajan sik, mlaku. Oke. Halo. Oi. Jenengmu sapa, Nduk? Halo Mas. Mas Kluthuk, nama saya Sulis. Mlaku ini kan, mlaku juga. Hah? Sama ning endi to Mas? Mas. Mas Kluthuk. Halo. Mas Klitik iki tangane iki halus sih. Gede tak jipok mborok ngelawe. Pesanane Mas Kluthuk iki ning endi to jane? Sembarang ki ngene. Mas. Lis ngene lho. Nggih, Aku iki Mas. karo awakmu kan tak omongi sembarang ki. Heeh. Piye Mas? Piye to ki? Piye ki lho? Anu balik awe. Nyapa to Mas? Balik. Ya tak balik. Kadung seneng lho. Gonmu kana lemen. Sik tak aku mengko kono kok. Mas, aja ngono Mas. Wah, Gisi. Jangkrik mangan kemangi iso njunjung ngonoan barang. Jangkrik. Dope pedot.
wis nek iki asli iki, wis iki jelas gak mungkin nek iki gila. Nek wong iki tanggapan nggawa adem remuk kabeh diampingi. Lah iki jos lek iki. Iki apa lah kalau mesti waras iki. kon mlaku sik, cepet. Mlaku. Hop. Iki piro? 1. Berarti awas mripate ya. Bahasa was. Anu kagatal ini enggak. Nah, Normal. Tadi sudah mandi ya Mas. Iya. Anu asmamu sapa Nduk Cahayu? Maria Kunjung Mas. Sehat ya Cahayu ya? Sehat Mas. Aku seneng loh Mas kalau sama. Bisa jalan ya Mas. Sesuk dolane anu ya. Ya Mas. Piye to? Panjenengan awake dhewe iki wis digandeng iki cocok. Saya mas, sampean rungokne sing muni ngendi? Digoleki sing muni ngendi? Seneng ya mek ngene seneng ya. Iya Mas. Aku ndek ning angkringane sampean loh Mas. Loh, seneng tenan. Iya seneng Mas. Sama aja mlaku-mlaku Mas. Selingkuh. Piye iki? Jangkrik. Apa? Lah kok malah dadi siluman. Kowe iki kok apa-apa kleru ngene wis. Lah kowe iki nek wong mendem lho nggo tambul kowe. Ki. Biasane ayu langsing itu mesti enek kurang. Iki lho gak enek kurang. Nah, iki lho, lek iki sempurna iki. Mbah, lagi malah ketokan balik desa iki ya. Ini dok, ini latinono masmu. Mbah iki dene kowe ngene. Lagi tukang nyerang genset iki bocah. Semi pun tidak coba dok ini, Oh, masya Allah iki lho. Ojo nyawang fisik, ojo nyawang rogo. Dalam. Nggih. Gak ya. Enggak. Sehat Enggak. Nduk Cahayu ya. Sehat. Alhamdulillah. Sama anu kena hawa adem tak kapan nabi ini kabeh ha. Oh, paling Mas. Anu mau teko jam piro Nduk Pit? Emang teko jam apa? Alhamdulillah teko jam 4 ya berarti awakmu sembarang. Oh, aku iki seneng nek ketemu sampean iki yo melu seneng lho Nduk. Begini ning ndonga muga-muga ade. Ojo milih sing ayo milih aku ae. Kudu maksimal. Anu balik. Apa toh? Anu Kok salah meneh iki lho. kabele konslet. Dul, kancan dul. Iki nek iki jelas iki. Iki jelas nek Nah, iki. Bosok kabeh mambengi ya. yo kono. Karo Mintu mesti pas karo Mintu iki. Kowe jane nyapa to ngono kuwi? Kabeh wong wedok kok mbok jajali. Kuwi jane piye ngono kuwi? Ora lanang wedok dijajali. Awangen. Wong lanang iki wong wedok kudu Beda-beda. siji. Nah. Wong beda wong wedok gak oleh ngono kuwi. Dijenggo kok bentar iki piye? Ndak sing ngepir ngene iki. Umume ngene yo ngene to. Rumah sakit Ngene. mbok kira apa? Mbok kira apa senenen to? Mbok kira apa ngono kuwi wong wedok Janjimu Masamu aku pura ngono apa piye? Opo iki? Janjimu karo aku kaya ngopo Janjimu lho karo aku kaya apa? Wong wedok sakmono kan kok mbok jajali kabeh? Sepurane dul tenanan. Kamangka Mas Kluthuk Dul. Kamangka Mas Kluthuk, aku dek iki mbok tukokne kucing. aku ndek iki mau tukokne kucing. Tak elus-elus ya kaya ngelus-ngelus sampean. Tak elus-elus kaya aku ngelus-ngelus sampean. Iya pancen aku kaya kucing anggur pancen ya. Aku dek iki korban mbok tukoke wedhus tawa. Aku ndek iki korban mbok tukokne wedhus tawa. Tak elus-elus. Tak elus-elus Ya kaya ngelus-ngelus sampean. kaya ngelus-ngelus sampean. Ya pancen aku kaya wedhus gibas pancen aku mesti. Kuwi. Lah kok dek iki aku mbok tukokne kethek. Lah kok aku ndek iki mbok tukokne kethek. Sampean malah kaya kethekku. Sampean lo persis kethekku. Lah apa-apa namanya katesmu wae. Kok menek katesmu mbahmu iki kok iso. Lah yo matane kok panggah nyawange rono wae to Mas. Opo ya wis. Mas Kliti. Dalem, Dik. Ya Allah, kita lama enggak ketemu ya. Nek aku langsung romantis, Dik. Iya, gimana? Nek aku nggak perlu basa-basi langsung romantis. Coba Mas, kotmu sak piro Mas? Kot. F-mu seberapa? F-mu Kalau coba. ganteng ya koyo. Ya sia-sia. Apa nduk tegane kambil ijo. Bicara sing ketiban kambil wis. Kok nemenge nyapa to? Ora. Kancane iki nek wis karo ki mbok sing Lek adine iki arep nyontone iki disimak, ngono lho. Karo aku ya sia-sia. Lah gek kowe mau ya wis akeh sak nombane ora ana sing cocok. Oke lan sing pokro. Mangsamu. Sing denerong Dik. aku. Kene timbang kowe bingung. Kene.
Tak golekne vitamin ngawur rek. Kene lho iki. Dadi apa? Aku tak nyanyi karo Mintul. Terus Kamu jadi properti, dadi apa? kursi. Oke. Ngono, yo. Pakai kursi, ayo coba. Loh. Hei, tak becek. Kursi kok ngene? Kursi pantai ngono kuwi. Kursi taman biasa wae. Kowe kok tak rawamet mocimu kok malah. Lah yo, mau cicili ta. Ayo, ngono. Ayo. Ayo jadi kursi. Nah, Dek Mintul, kamu bisa duduk. bejo lho iki. Iya, Mas. Wes kareng linggui. Aduh, rasanya gimana Dek Mintul? Rasanya endut-endut. Anu sing atur dulu, atur dulu. Nyapa? Atur. Nyapa? Bokongmu angkat kita ibarat mendok kowe. Loh. Ngawur apa ngendok? Ora. Ki lu gone kursi mobil kesuwen, sampe Iya. dadi kursi. Dek Mintul, Iya, kamu Mas. agak sini. Karena ini kursi ini kan pilihan, ini dari iya. Eropa. Aku Kalau ini terlalu pendek, kamu kan nggak enak. nggak enak. Ini ada otomatisnya. Gimana? Kalau di sini otomatisnya ini dipencet, Oh iya, dipencet apa didodol? ditutul, Oh ditutul. ditutul. Nah, Oh gitu. nanti masih naik kayak gini, tutul. Iya coba. Coba Mbak Mindul ditutul tuh Ditutul. kuncinya. Gini, tak coba nih. Oh, iya. Iki otomatisnya gini. Lah. Oh iya iya iya. Iya. Oh iya iya. Iya. Coba dikasih. Saya Toh. lek sing nutul kowe saya dhuwur. Iya, iya. Lek sing nutul Mindul saya dawa. Akhirnya pasti kursine gitu dawa. Iya iya iya, awe. Tapi aku pengen nutulin Ya, Mas. nggak apa-apa. Coba. Gak apa-apa. Kowe yo. Dong toh aku pengen nutul. Kowe iki dadi kursi ki kursi benda mati, nggak boleh Sik. bergerak. Ayo kursi itu Yo, benda mati. coba. Oh alah. Nah, Anu rotok suwi ya, rotok suwi. Kursi aja. Ayo, kamu, ayo. iya. Betul. Kurung. Kau keri ya tuh. Oh, meneng ae ta kursi benda Buset, mati. Kursi aku pengen ngomong ae. Nyapa kok Nyapa ngene? kursi ki sikile ra entuk ngono kuwi. Kursi lu Biasa. sikile lurus. Biasa. Ayo, kowe manut to dadi kursi piye? Awisin lah. Enak-enak wis to. Enak keri yo. Dadi kursi enak-enak. Engko nek umpama ketok piye ngono senggring-senggring ngomong. Ayo. Ayo jajan. Dul. Ora wis to. Anak dengan dul aku. Madep rono lho. Walah dul. Nah, Jengking. Jengking oh. Iku wis jengking dulu. Mang. Sik, hei, kowe tak wantemi lho dulu. Nyapa tanganmu mbok ukur barang. Aku kan nek sampean. Nyapa kok mbok ukur apa mau? orang ngono marketing berarti Mbak Mindul ki pengalaman ukurannya sakmene ngono. Mboten biasanya sak meten lho, Pak. Hei, Coba. dudule iki ngene lho. Lah ngono. Oh. Terus ngepese nek kene. Wah. Nah, Oh iya Kok iya. mbok ukur ngene iki lah ya. Masamu hernia lho. Lho, sapa ngerti hernia? Ayo tak jajale ya. ah. Mang ini apa ngene to? Ngene. Kursi ki meneng wae kono lho. Kursi obah e. Ngene dul, ngene dul. Timbang awakmu tanganmu ra gitu dudul nggih. Oh iya iya. Nah. Oh, Untuk ngene lho. Nah. Nah. Ya lah. Nyapa? Ya ora. Piye? Pas ndokku to. Tak sembrono lah. Coba. Sik Bang, nembang Mas. Nggih. Nembang. Tembange kula tak kalih minul. Ah. Apa, Dok? Cinta tak terpisahkan ya, Dek? Nggih. Oke, coba seberapa? Cobi. Soal kabeh. Kursine tetep no, kursine tetep. Mang kursine anu pakuli modot. Besok tak belikan itu ya, Dek Minul. Iya. Suka tak kamu? Aku suka banget. Itu nanti kita bungkus, Iya. terus kita kemas. Kayak ragi mateng kursine. Tresno iki tutu wong telanan kabeh mau ambek kekahanan sing kursi nggak boleh nyanyi, tetap and stand by. You stand by Iya. and sit. Ayo coba. Sing tak jaluk hamun ke
sampean Dik Minggu. Suarane Dina aku kursi yang bisa ngomong. Aku kursi. tanggung jawabmu itu palsu. tetep tak buktikan kalau aku cinta beneran Dik. Dodino Beneran, Mas. gandul. Gandul-gandul mbakmu kuwi. Gandul-gandul. Gandulane ati kok gandul-gandul kuwi lak tekmu. Lah Ya yo kuwi salah dhewe lho Mas Klunduk. Sampeyan iki yo golek gandengan kan ya iso. Nah. Lek Mary karo adimu golek gandengan siji sapa? Golekmu sing kaya sumur bor ngono to, Gus. Aku sing ya harus cocok karo iki. Sini kamu sayang. Aku iki wong ayu ki besok bakal elek. Rabi karo wong elek, panggah awet elek. wong Sapa? iki yo ngono kuwi. Ya kan? Pit, Nggih, kowe dikandake elek iki yo trimo. nggih kula trima. Lho, Terima nang tak kirim kok. kok malah trimo, Pit? Mengke mawon teng ngandhap kula bacoke. Waduh, lagi jane iki sinden kok gento jare. Lah itekno, lek ku maca nek ke jam 4 tok dia. Tresno iki dudu mung dolanan. Gek cengkok iki. Cengkok murat marit. Kabeh mau aman kekahanan Sing tak jaluk sing anu lek ngising ning kono, ngising ning kono. Sang. mbang iki tak jikok ngono sik sing tak jaluk kamu kesabaran ayo mugi ono mugi Awakmu kok gedhi. Sing tenanan no. sing wedok nyaut mong ya Mengadem hatiku ben aku rayu dan tanggung jawabmu. edan Ya Allah, Mas. edan romantis tenan nih romantis Romantis sirahe mepet. Pipit kerangkul. Sirahe mepet. Nah dalah. Lah kape mbok miki to, Pit? kowe iki aja mikir lah nek sik cilik no mimi iso serip lah kena contongna suap Aku kaget, zaman kok kuat to, Mas? weh jajal sampean Wis sak kok ya. Langsung emberku metu. ya sekal gadang Anak lho sampean iki. Dek Mindul Nggih, Mas. spesial Tresno iki kat Waduh ya, Pit. tandur ana ing awakmu ya Dik Sikat. coba ya CTT. Cis. Pipit.